Nggih. Ibu kados pundi tanggapan Ibu mengenai masalah siswa ingkang melompat pager ing wekdal tanggung pasinal? Miturut kula, miturut Gumanda, masalah niku kedah diselesaikan nggih. Soale menawi mboten diselesaikan mengke ndadosaken siswa niku nyepelekaken. Nyepelekaken dening peraturan ingkang wonten ing sekolah. Ya, niku kedah nggih ugi cepet diselesaike supados enten penyelesaian, supados siswa lain niku mboten nderek supados sikap sing mboten sae. Pinten-pinten wonten ugi posisi kedadosan siswa kasebat wekdal melompat pager pasinal. Pinten-pinten maksudnya waktu nih. Teng pundi mawon. Oh nggih, menurut kula nggih sedaya siswa kedahipun naati peraturan. Boten cuma namung niku nggih kasus lompat pager tapi kasus saliyane misalke kasus bolos, terus kasus napa niku boten cukur rambutipun, boten sesuai peraturan. Pokoknya nek menurut Gumanda siswa kedah naati peraturan, amati peraturan itu didamel supados siswa itu disiplin, boten nyepelekake supados pembelajaran itu saged lancar. Bu, menapa siswa kasebut akan tindakan kasebut? Nek miturut kula niku pun 18 tahun teng mriki nggih. Kula kaget napa niku mirengke kasus kok enten bocah SMK itu kok saged kaya ngoten. Niku pinten-pinten niku kados bocah SMK swasta sing mboten disiplin, mboten taat. Nah, menurut kula niku siswa niku mungkin yang pertama niku ki ambake coba-coba. Wah, ki aku tak nyoba sik ya, mbok aku lolos berarti saged. Nah, nek sing kedua memang ki ambake niku napa nggih? Pun enten niat. Nah, iku mboten cuma coba-coba tapi ki ambake niku pun enten niat sakderengipun niat mboten sae. Terus ingkang ketiga saged ki ambake niku terpengaruh kalih rencang-rencang. Nah niku napa niku sing pertama wau amargi coba-coba, sing kedua amargi memang niat, sing ketiga niku amargi terpengaruh karo rencane. Nah menawi napa niku namine kados ngoten niku dibiarke dinjarke mawon lan iki bahaya kedepane kangge SMK 7. Soale SMK 7 niku kan terkenale bocah ini ku bocah sae, bocah pinter, bocah manuk. Kok wonten nggih bocah kaya ngoten. Kapan siswa tersebut melakukan hal itu? Kapan nih Gumanda mboten ngertos napa niku pastine nggih. Cuman sak kula Gumanda nembe ngertos niku sakbaripun Pak Pujo ngadakaken apel dadakan niku nggih. Nah, apel dadakan niku Gumanda nembe ngertos menawi enten kasus ngoten. Siapa saja pihak yang dirugikan atas Miturut Gumanda, pihak ingkang dirugikan napa niku ingkang kasus tersebut inggih menika sedaya pihak, terutama niku sekolah. Otomatis naminipun sekolah niku dados boten sae nggih. Nah, amargi mengke enten nggih mengke mesti viral berarti. Virale niku nggih teng pundi-pundi ngertos enten bocah SMK itu lompat pager sampean. Nggih, amarga ajeng begitu acara napa ngoten niku. Menika niku pun viral teng ngene pun kasus niku pun dipirsani kalih siswa-siswa SMK
belas. Pun kertas niku menawi SMK 7 niku nindakake ingkang boten sae contoh pager. Nah, nggih niku mawon. Solusi saking pihak sekolah supados siswa kasebut mendapatkan Nggih, solusine ingkang pertama kangge siswa bersangkutan ingkang nglaksanakake sikap ingkang boten sae, ingkang pertama nggih diparingi hukuman. Diparingi hukuman pun nggih mereka nggih kudu amargi mereka nglakokake kesalahan nggih kedah mereka niku trimo akibate gitu. Menawi mereka mboten nglaksanakaken ngoten ya mereka mboten trimo akibate nggih menika misalke skorsing gitu. Nggih, kula soalé pun disampaikan kalian Pak Budi, siswa-siswa ingkang lompat pager nika, utama ingkang kasus niku pun nglaksanakake skorsing gitu. Nggih, niku ingkang pertama. Ingkang kedua inggih punika kangge sedaya siswa-siswi enten penyuluhan tentang pentingnya sikap disiplin teng sekolahan, uji teng jam sekolahan. Nah, terus napa niku kesiswaan uji sakit gitu. Nah, alasane sakit, padahal mboten sakit, kenapa bolos gitu. Nah, nek ngoten niku nggih kedah BK kalih kerjasama. Menawi anak menika niku misale ketahuan bolos napa ketahuan napa niku namine ngapusi. Nah, niku langsung ditindak kalih siswaan utawi BK. Supados enten efek jerane, supados bocah-bocah niku ajrih menawi ajeng laksanake napa nggih menawi ajeng laksanake tindakan ingkang nglanggar peraturan sekolah. cukup semangat pun luas yang ibu tetap untuk menawi motor. Nggih, sami-sami mugi-mugi wawancara menika bermanfaat kangge sedaya. Mugi-mugi siswa SMK 7 menika saged sae salawase. Nggih, matur nuwun nggih.